Terus menawi panjenengan semedi niki kersane dados napa nggih tuntunan damel derek-derek nggih niku rapalane napa mbah kuncine saged diwedhar damel umum napa mboten. Nek teng Jawa niku rapalane nggih niku wau menyerahkan diri tenggane Allah namung niku tok. Maksud kula sak derenge jenengan patrap semedi yeah. Niku wonten rapalan ingkang dibatos napa mboten ngoten nggih. Nek sak derenge upamane semedi nggih yeah. Semedi niku tujuan semedi napa kantona misale tujuan semedi damel manembah mbak. Nah nek manembah misale ki manembah misale wong manembah niku wau sak niki ngeten jujur ati ting ditanggata teng jero ati riyen uripku ki tak gono endi ya digono endi ki melu sapa ngoten niku tiyang semedi ya wis wonten mriku to mriki niku kudune resik mboten purun diganggu gugat entene namung madhep mantep menyerahkan diri tenggane Allah soalnya sembarang niki hak Allah niku hasil semedi wonten mriku lah to mriku niku cara hasil nggih hasil hasil ini pada kali modot tumbuh awak niki wau mboten roh moro-moro nggih lakoni ngoten moro-moro dunung kados lurut niki moro-moro petuk kula kali jenengan-jenengan niki napa ngenten bakal iki kok petuk taun niki wah niki kira-kira aku petuk Mbah Karim mboten enten petuk nang Allah nggih niku dua kali niku hasilnya ngoten niku. Yang Jawi niku menawi meditasi mbah yeah. Kata-katae menawi semedi niku mboten madhep ngidul mboten madhep ngaler mboten madhep ngilen tapi madhep ngetan. Nek madhep ngetan niku ngeten kantung wang ruke. Oh ngoten nggih kantung wang ruke nggih nek niku nggih tapi sing jelas lho iki nggone serengen marah bener sok ra bener. Nek wis ngeten dangak iki gone wong mentereng ra kena diomongi wong. Mengkere ngajak gelut. Wong gabuk nggih nggih. Mboten lisi. Lah niki. Ceklok niki dibuka niki ceklok. Nafase pripun, Mbah? Nafase nggih biasa. Biasa. Mung ae niki napa niku sing diarani ati niki lurus medun nama Allah. Pasrah dengan Allah. Medun. Medun. Iku semedi. Mulane dienekno wong Jawa ngeningno cipta. Mandang pucuke grana ngadepi babahan Allah sanga ngoten niku teng dalangane. Nah niku bali para madhep ngalor ngetan kidul niku kantung uruk-urukane. Nggih, nggih. Kathah tiyang semedi, kathah tiyang salat, kathah tiyang poso, tapi tasih mentolo kalih tiyang, tapi tasih korupsi, lunga kaji bolak-balik. Niku masalah ten pundi, Mbah? Lah masalah teng percaya. Maksudnya pripun? Ya, ngeduk ngangge percaya niku, mboten ngangge lurus niku. Manggon kene kak mentol arep peren di manggon kanan karo kiri iki nggone serakah karo nggone nesu nafsu lan sampean isane yo lho lho danga danga don dulu iso apa nah tapi nggih ada apa jadi saya beli beras ya panggai sana di kue berarti kados kebiasaan melek melek dalu ngoten niku Mbah Karim pun wiwit riyen nggih pun wedang
Nah, saat ini kan kalau letakkan kinten-kinten manfaatnya betah melek niku sakjane nopo mbah? Sakjane ku eling. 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 Rino wengi niku kudu didasar eling manggon tuh mumpang teng sadar. Nek wis teng sadar iki manggon teng ikhlas, lilo, rindo. Pokoke nopo belengke mawon teng lego. Tak pon. Angel lego blong tak. Pun mboten butuh paribasane. Tegese teng mriki pun roh. Oh, ha ya Allah. Kok nek kuwi tak ngenekno aku salah. Aku berarti nentang Allah. Nah, mulane melek nggih bengi melek niku mboten jane mboten melek mata, Gus. Melek niki lho dilekno. Nek rino niku pekewuh perkara padang niku rebutan niku lho sampah. Jelas. Dunia ini dan dunia sampah. Sampah ya? Enggak. Wong ayo sampah regus apa neh? Nggih, nggih. Sampah sedaya urip. Sampah sampah pikir dhewe. Nek apa yo urip aku yo urip. Wong ganteng ya sampah. Ngojo terus singgung lho, Bu, sampean. Engkang mboten sampah berarti yang sejati. Engkang mboten sampah nggih niki wae eling niku wae lho. Eling. Iki Mbah sing paling gampil ditampi kalih derek-derek Mbah menawi nyambut ten peken menawi dados sopir, dados tukang becak, dados petani. Niku prakteke eling niku pripun? Prakteke eling nggih nyerah diri. Contone Mbah, contone ngeten, sampean badhe mriki. Ya Allah, kula badhe nindakaken takdir jenengan. Salah bener luput kula. Tubuh kula, mulai urip kula, nyawa kula, pati kula kepasah ning jenengan ya Allah. Udah wes ada di sasa ngelundur kambil raiso yang di pasar nawah wes bener niku lho ngomongan pasar yang berku berarti niku lah kados diwastani sholat daim niku aslinya gini niku mbah mbah duko ngomongan dulu mbak niku ngomongan ini kali bengkong putin dulu berarti dikir salah masih urip niku ya mbah sih niku dikir niku buatan enten nih saya tiga sesok ngalah sorean berarti kita selalu tersadar gitu kan ya langsung dari kelakuan Gus orang ada ngomong lakon nggak lakon ini cik miar miur murah ubisang yang mencam-cak ya kayak masa kayak dikenalnya kegelang naik gue tandung alah terus yang kan dikenal kelakuan betul tek wedok tek lanang yang gini kupas ini ku jenisnya dari kelakuan ini kan mbak ilmu ini kan namung lakon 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 dunia ini namung lakon yang bang lakon ini gak muwe hujuh jiri air pegat ngonoknya gak muwe jadi aneh lakon ini tapi ini kelakuan buat sampai mati lungguh seleh ini kan apa tau mbak duduk seleh ini mbak duduk seleh ini kan sampan sih jaring ngemok ini kan sanjina duduk ini pun temok sampan kemas tengah wak sampan seleh ini gak ya Allah berarti ini kenyang main kan kedai pikiran nih gue mbah lah umurnya pun ada pikiran ya sama ini bisa gak? Ayo harus mikir dikek urut di apa? Gak mikir ngapain loh mau denah ngapain kok gak selalu berpikir nih mbah lah gitu dan gak berpikir sama numpak mobil mau por buka isap tadi kenceng ngewes nu gue rasa mikir gak mbah mau ngurus mawon ki bage. Ora nanti pikiran mbok juran wong dudu kenceng ae wis. Lha wong kan dikek urip ta mikir. Mulane harus mikir. Nggih, nggih. Iya wonten pitakenan, Mbah. Napa to sejatosipun bentene antara Quran garing kalih Quran teles niku, Mbah? Lah Quran teles nggih kelakuan niku, lek garing jere. Oh. Percaya to. Aku Allah ngene lambe tok nggih bar gawe dar tak gak nglakoni iki ngoten lho aku ora ndah niku nek dadi kelakuan ya apik kok
tapi aja kok dijelek ning totok karo ning muncap. Harus jadi kelakuan iso. Iya to. Nah, tapi ku kelakuane Kanjeng Nabi lah, Kanjeng Nabi ra roh irunge bingung kuwi ya rata-rata ya akhire ya lho ngoten niku lho. Nggih, nggih. Wong ngono iku salah paham, salah paham, salah paham. Matan. Lanet jendela niki, jendela niki, jendela niki. Niku karpenten, enten karepe Allah ning enten wujud ning enten karepe lho. Nggih, nggih. Mboten kok ngawur. Aman golek tak panggah enten karepe. Nggih, nggih. Terus jenengan berarti menjalani napa kehidupan sehari-hari ngeten iki, Mbah? Nggih. Berarti kedai tiang niku urip sederhana ngoten mawon nggih, Bang, nggih. Lah nek masalah sugih melarat niku ra paringane Allah to, Gus. Lah aku ki mbok nembok tekani isin ya kadokno aku wong melarat iki paringane Allah rek. Lah wong isin iki rek nek omongi aku sugih terus bandha aku entek bibi wong aku bento iki kok wis isin lah aku ora duwe sih. Isin iki piye? Ora duwe iki paringane Allah. Nggih. Berarti ketika kulon jenengan sedaya dipun paringi kehidupan kados napa mawon kedae namung pasrah syukur ngoten nggih jenenge ngaten nek Jawa urip niku mawuh sing diarani jalane niku entene bahasane jere nedha nrimo nedha ki jere ngemah mangan nrimo ing rasakno ngeton jalan iku nang iku nek cara Jawa nedha nrimo nggih nrimo ning pandum nggih la wong niku mboten padhane sing metikil iki gedhe dhuwur lah kak katok ngene pengin gedhe dhuwur entah nek ngweki metikil ngoten niku Mbah Karim riyin saderenge Mbah Kung kula kapundhut niku terus napa to Gus Gus surga donya surga neraka niku ya saiki surga neraka kok ngenteni ben niku maksude pripun Mbah niku tiyang duduk sing mboten saged nekak nunggon mboten ngerti entene ngeten enek rino enek bengi ya ta nggih sak jerone bengi napa nggih sak jerone bengi teng mriku entene namu gembung kalih hawa wong turu contone kene sampean takoki lho niku mboten gembung kalih hawa niku sak jerone bengi lah sak bare donya lah niki won bingung padha wong niku sing dikarepe kan niku to pengin semerep iku dunya swarga sak niki lho mosone swarga ana bathok angin ora rampok lho yeneng nah cobi to kok yen wong melarat nang wong ngemis kuwi lho swarga sing piye ngono nggih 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 dadi angen-angen nggih nggih dinalar nggih lho 1000 niki mboten kok elek-elek wong lho nggih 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 kenyatane ngoten kowe urip sampean urip padha ruwe ya padha iso ngowasno padha iso ngrasakno omongan iki. Tapi mbak ngomong omongan mung sekelimah ngeten iki. Wong sampean nyatane sik teko aku berarti sampean nyurung lo. Nggih dereng. Nah, dereng ngertos. Nggih. Genahe ngoten niku. Niku kalek kantor jenengan sedaya niku. Purun ngangge napa mboten? Enten abang kalih putih niku purun ngakoni napa mboten? Nek mboten purun kan wong gugat. Nggih, nggih, nggih. Terus berarti anu, Mbah?